sandale ya wangel iki gawe-gawenane. Meh keplengkang. Mas, Diambu. lambune ora enak ngene bar kok gawe. Mambu apa, Mbak? Mambu kecing. Mambu kecing ngideki opo kowe iki? Oh. Lah kamu nguyuh bareng mbok uyoi. Ini mahal ini. Oh. Kencing manis. Maju. Amin. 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 Sandale wangel tenan. Bejo. Lah wi lho sok wesi. Maju sini Mas, maju sini. Ya, maju. Enggak, Bang. Jangan biar aku saja. Oh, kamu saja. Ya. Oh iya, monggo. Enggak takut. Marah. Takut ketinggian. Oh, ya ini sebelumnya diucapkan selamat siang semuanya. Selamat siang. Masya Allah, saka pucuk kono. Sopo ke? Sampai pucuk kono. Sampai pucuk kono. Lah kok penuh Rame. sampai pucuk kono. Guritane rame lho Sampai guritan. sini dhuwur gendeng kono. Lah kok kayak piye kok ning kono kae. Alon le, ambruk le. Wis cilikanku ditonone wis mlayu mulih. Ya terusan ngono wi. Wedi to, Mas. Iya, ini Ya. kita berada di Kenep lo ceret. Kenep Loceret Nganjuk. Ya. Iya, acaranya apa, Mas? Dirgahayu TNI ke-80. Keluarga besar Wong Kenep Army Trimatra. Berarti ini acaranya Bapak Tantara ya? Tentara. Oh ini layak, ini tantaranya, Masya duduk, Allah. duduk. Siap komandan. Iki tukang nyelet. Lah iki loreng-loreng kok biasanya Loreng. pakai loreng-loreng. Awake ya. jatane nganggo ya awake anu. Ini bagaimana kabarnya warga Nganjuk? Sehat ya? Alhamdulillah. Panas napa mboten? Panas podo. Soalnya gak enek iup-iupe. Kok ki meng nopen nang terah manasne cacah. Oh, masa aku ngono. Lah ya Oh ya ngono. Wong iki wis garing-garing kok tambahkan garingne ya piye ya. Alhamdulillah. Halo, assalamualaikum. Ini spesial untuk warga Nganjuk minta lagu apa? Dari sebelah sini dulu. Lintang Asmoro, mau minta lagu apa? Sabar, boleh pripon Pak? Apa Pak? Apa Pak? Hah? Apa Pak? Piye to Pak gak krungu? Lah ngomong apa ngono lek omong gak krungu. Yang sebelah sini minta lagu Sabar, oke. Yang sebelah sini minta lagu apa? Tamu undangan, apa? Ego apa? Egone Caca, egoku, egone sapa? Oh, ego wong tua, baik. Sebelah sini Mas ya. Pripon Mbah Kong? Lho urung wis disawet. Napa Mbah Kong? Lincang Napa nih? asmara. Wes Napa? yen liwat aku kelingan. Niku nggih, terima kasih. Sembah nuwun nggih Bapak. Berkah barokah panjang yuswane nggih Bapak. Amin ngono lho kok piye to. Yang sebelah sini minta lagu apa? Ya Allah, iki teman-temanku. Nggih niki rencang kula ya Allah biasane teng mriko ya. Sapa nih? Bagaimana kabarmu? Sapa nih? Siapa ya jenenge? Tanda-tanda kenalan. anu, Mbak. Ini namanya siapa ini? Namanya siapa? Siapa? Mbak Reva. Kalau malam Mbak Reva. Revanto sini. Oh Mbak Nafa. Oh iya. Kalau malam Mbak Nafa. Kalau siang? Darno. Udah. Udah. Kalau yang ini namanya siapa? Ubluk. Isma. Kalau Ismail. siang? Jakir. Pak Ijo. Oh iya Mutung, iso. mutung. Mas aku, Mas Nopani mesti nggawa sing ngene iki Mas aku. Oh gawane WPS to. Oh, ini Prambon. Oh, Masya Allah. Mas ojo Mas.
Kok tergoda kok. Jakir. Yang sebelah sini tadi minta lagu apa? Oh iya. Apa Bu? Ego wong tua, berarti ini suara terbanyak minta ego wong tua ya. Nanti yang sabar dikasih juga. Ya Mas, Pak Sangoni. Siapa sing bahtera cinta? Siapa? Oke, minta ego Mas. Ego. Ego. Oh iya. Ya, ini audionya dari The Max Audio. The Max Audio. Jadi Mbak Erina The Max Audio. Ini kita goyang bareng ya, masih semangat ya. Yang penting gak oleh tawuran ya. Loh kok tawuran diomongi gak oleh tawuran. Nggih, pun tawuran nggih Mbak Kong. Mangke lek ke ngoten kan sakit nggih. Yo! Wijaya Putra. Nganjuk bergoyang. Dewi Jaya Putra di Max Pro Audio seperti Indonesia. Terima kasih. Ngirim pada anak sing rusak omahe. Oke, satu tembang ego wong tua. Terima kasih Mas Ganteng, namanya siapa? Mas Fendi dari sini saja. Terima kasih banyak, berkah barokah nggih Kang Mas. Mau minta lagu apa? Oh terserah. Ya Allah Mas, terserah Mas. Ya Allah Mas. Kok ngono to Mas? Kok ngono to? Apa? Dini Caknan terserah apa? Ropang Mas. Apa Mas? Apa Mas? Wirang, uga anyar wi kok. Oh penting cair, oh iya. Mas kan sukanya lagu apa? Lagu barat, lagu timur, lagu selatan? Oh iki to. Wirang, wirang ki sing wirang. Panas yo Mas, aku menggeh-menggeh ya ngene iki. Yo kuwi kudu mati barang ngono kuwi lho. Oke, Wirang. Ayang-ayang, kalian jenengan. Oh piye ya. Ini lho, kayak apa kayak? Diapusi kok kena to wong. Sabar. Wong sabar kekasihé Gusti pinter. Apa Mas? Minta lagu apa? Sidorondo, sampai yang jaluk Sidorondo. Astagfirullah Mas. Pisan euro kok wis jemenane sing rondo-rondo lho sampean. Nggih. Wirang, oke. Wirang dikasih ya. Kasih Mas Ganteng nggih. Aku no sama disawer ta? Melaku enteng. Enteng to? Nek ngene iki ya berarti salto ping 17 ya iso. Ayo, ya tak layani to. Iso ya? Paro Bos. Lho. Masa sini nonton tentang. Nah, berarti kuat kuwi. Sikile Sampean buntu. naik. Boten. Loh, Jadi piye? rewene Mbak Rinfi.
Aduh kok kono kene. Kono kene ngendi wong aku mek etan kono omahku. Masih main aduh. Saiki aku dadi wong Nganjuk. Iya, ini dalam. Oh foto Pak, foto. Bola. Pak lek foto 50.000 nggih. Nggih. Oh wong BPS ya. 1 2 cepet Mas, ayo Mas. Kobong met HP-mu met. Sudah. Oke, terima kasih. I love you. Ra oleh yo. Ya, ini masih semangat ya semuanya ya. Biar tidak bosan kita kasih yang rewe-rewe dulu. Nanti kita nyanyi lagi, jangan pulang dulu. Bariki gantengane ganteng-ganteng sampean gak pengen ngetne. Ndi? Iki to, sebane iki to. Ha ya iki nyoteng tok gak gelem tampil Mas aku ya. Bose dimaki-maki lek ra wong iki ren. Wah anyar rek kepange. Kepange anyar.